permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Om Farika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, oh balik itu. Oh ya. Ora ngrasa kok cuma bener nek jam 3. Ya. Ya. Nyambut gawe ki anggere Senin kok alate mendukung penonton padha mendukung juga ki ora krasa kok. Mosok? Ya. Cuma bener bar to. Ya. Ya iki panudun pirang-pirang. Ngono. Ah, Blackpink kaya ngidul. Kasih monitor Pak Kakko. Nggih, matur nuwun sekedhal Mas Kakko. Mereka mirsani saking lokasi babatan tengahan nggih. Pak Marsono kirang gancang ugi Iljen Mas Kakko. Mirsani visualisasi Indonesia Channel saking Pantulus. Warung Tombolwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukron Suwanda. Ula Tampar utawa Nyindra Asmara. Gara iki Mas Joko Kedung Malang karo Kediri. Ya. Kasih monitor. Nggih, DP Sekarwangi Jaya. Nggih, Mas Rahmat uga. Pak Enanda Gemolong Sragen. Sing katasane uga Mas Diko sine. Ya. Nah, iki sing disuwun lagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Nah, kenal kuwi ya. Nah, ya, bapak iki Pak Mudun. Saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh iya. Nyindra Asmara. Iya garap gamelan kali to. Iya. Kaya apa? Diatur nggih. Diatur nggih. Heeh. Monggo. Diaturaken monggo Nyindra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Yuk, dados.
Weh, ya. Luar biasa ya, Bang.